Ketika tukang bengkel ngomong, "Bang, sudah saya ganti olinya, tapi saya lihat motor abangnya," terus piye? Apa toh? Oke, siap, siap, siap. Wis nyepake duit. Apa tuh ki mau? Tukang bengkel sekedar mengingatkan. Si bos ki berarti konsep iki kon meneng ben ora nutukne kendala-kendala motornya ketoke. Apa yang ngono konsepnya? Langsung dibayar kae ben ora nambah, oh apa, ben ora nambah beban korban, oh, korban toh masih iki lho maksudnya. Ah, aku kok berbet orang kene, padahal mekanik mau bilang fibel retak dan beberapa bagian udah nong. Ojo mbok omong nih, tulung ojo mbok omong nih. Apapun yang terjadi telepon papa solusinya. Kalian ra duwe papa piye? Kamu nanya. Aku sik ora ngono. Iki ngene. Iki yen pomone mas-mas bengkel ngomong sesuatu atau kendala yang lain ngono kae to, iki mesti luwih sangka 1.000, Bos. Iki mau gur ngetokke 1.000 to lha iki to. Ketoke iso luwih sangka 500.000 lho, Bos. Mulane kon diam ki lho. Kamu diam. Apa sih iki mau? Wis aneh sah.